Karena
Tak kira ngamuk sindene cewek wong loro. Heeh, metune nggih Pak kita nggih. Heeh, wedi aku nek ngono kuwi iki. Tak kira ngamuk sing lambi abang iki mau. Oh, lambi abang pawake to ayo, heeh. Nek kuwi mang diamuk kowe mboten napa-napa kuwi pun trimo kowe. Ora ya biasane ngamuk genti ngono. Oh, nek karo aku ora pasrah e. Boleh ngamuk nek tekan omah. Oh wis ngene jare.